teh nanti diombe mumpung dianget. Beh, nanti jadi nyapa toh. Tapi ki bener lah awam tenan to, Dul. Ya mesti aku toh, sapa neh to, Ndut? Terus Pak No bareng malah yang di. Nah terus nyapa kowe kok malah guyu iki. Iki ora guyu, Dul. Piye to ki? Jangan kebangetan, Dul. Tanganmu lho. Ayo, Dul. Ngalino jangan kebangetan. Mosok wis tak tulung ora matur suwun malah aku ditinggal glanggangi. Pak Nomengi asline kesurupan, Dul. Jelalah demite kuwi lho. Jalukane ya rewena-rena. Akhire aku entek-entekan, Dul. Kowe rupa-rupa jenenge menyang lho jaluk sing nomor 1. Terus dupone njaluk orsinil kudu ditekani teko Cina. Apa maneh minyak?